Jadi wonten tiyang nakal wonten mati, bunuh diri mati, napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus kudur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya cung yo kancam salati, aku ora usah. Kundur Nabi. Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono ngono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari shallu ala sahibikum ngendika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngguling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ijok ngaji mek kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nak iso kebenaran koyo wong nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam dadi konsensus, nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngregani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa meneh nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Dadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ke milih endi? Ah milih sing di sembelih. Kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluarganya jawab sing fasik lah, keluarganya fasik lah. Derek kiai mawon mesti kon. Kadang tapi kiai ini sing medhit, mau ndongani mergo fasik, mau nyolati. Jane urusane pangeran, wis ndongane aja suwe-suwe. Mane iki kula cerita. Tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauzik wae Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat kan salat, separuh dijak napa? Kundur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Itu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok. Lah tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ora oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dadi oleh. Eling-eling ya. Dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, eling kadzalika kuntum mingkop. Lu mbok kowe eling disi-disi. Kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nong fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sing kula maksud iki? Lha iku mulane ad-dinu aqlun wa la dina liman la aqla. Kudu wong dipritu. Lah mulane Rasulullah niku diundang Abdullah bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuhe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdullah bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wong do ora niru Nabi.
Wah, nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ra diperhitungan. Kowe tau ngaji tareh ta ora? Ngono iki gak tegas piye. Kowe iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to jeneng. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Hanifah. Karena sampean tangklot mau podo-podo Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Kowe aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa jajan? Kecewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesoben anut genderane Nabi Yunus. Mulane nek Yunus kudu ngalami duntal liwak barah. Lah Nabi Yunus iso metu lan kowe. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhani ora ngandel, ngono tekos-tekos piye, tekos. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Kula nate bar ngakatno santri niku bar ngakatno keluargane niku masyaallah, jajan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matekno wong. Nah iki kula bar ngakatno nggih mulai wis fair. Karena kalau ndak mulai kan nggak ada alasan nak takoki pangeran. Kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah nek acarane jek akad nikah takoki mak nabi pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye kan? Ngaruhkan ora mulai-mulai. Enggak ngarep ngono ae wis. Takoki pangeran. Kan ora mulai-mulai. Lali Gusti. Lali nak mun wae mulai maksudnya. Ya di sepuro wong lali. Paham ya, terus kula suwun nggih pokoke napa nggih iling-iling nggih. Kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sam. Ngene ku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, didusi. Sampeyan ora usah mangkel mbek jenazah wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya ndak mau nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas. Nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak wong fasik ning ndi mayoritas. Wah nek ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere mati terus dipendhem ngono ae kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Mana kalau fase keras sholat kula agar kanca lati. Suwur yang kula diugat. Bos wong ora tau sholat kok mbok sholat iku. Kira roh niate sholatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukume jenengan jelas bagi tiyang ra sholat guys. Nah niki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae guys. Sing penting aja bodoni kados Ki Bisri. Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng ndekne. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko dek. Mbek sak santrine sholat asar, mbok sholat isya. Ditakoki Cinane Ji, biasanya nak sholat wong mati kok orang ini, iki paket khusus iki. Cari paket khusus. Parah gitu sini. Mulai. Tapi iya jare mbek tangga sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur jare. Kayak seneng jenenge Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten. Ana Cina muangkel bedene gara-gara niku saya pernah buyut bae kula Raden Asnawi Kudus. Alhasil dekne ben ketok gobloke, ketok ra makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Hasil badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, "Pak Kiai tahu yang dimakan?" Apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi.
Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah, Cik. Cara rabuk bodoh nih rata ora rasane daging babi. Yo Cung yo. Ti matur nuwun Cung, nek gak kebodhon ora tau mangan rasane daging babi. Enak Cung yo halal pisan ra roh. Maksudnya enak Cung yo halal Cung yo ora roh. Kewapok lah Cina nih, masane ape isin jebule. Mulane kiai sing alim tewenang ae dadi wis. Yo kecewa-kecewaan rasane wisen terus mlungker ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk Ci alhamdulillah, bodone atok ora rasane mangan daging babi. Ya Cung yo enak Cung yo alhamdulillah Cung halal jare. Ora roh Ci. Mulai nih. Iya ora diisin tenang. Sekena iki alim wis repot. Ane kula niku mengenang Ki alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, ya Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula nu asline mbek ilmune rapati seneng, jujur nu rapati seneng. Dalam hal ini rapati seneng. Tapi kula nu cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi ku ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama iku ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan napa ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem melek ngono. Jabe Senawi enak. Kira kenapa ulama antri nang wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Engko terus ditasarupno sing apik. Lah kenapa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Engko sugih ku bento ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Jadi nek ulama nggo proposal ning kabupaten anggap ae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh pentingine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rodok cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Piye karepe? Tapi kula rodok cocok. Mulane misale Mustofa ngenten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayune goblok ra roh gunane kiai, paham ya? Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Difahami dadi Syekh Nawawi niku riyen nate ditangleti tiyang. Kena napa to ulama ra di harga diri. Senengane kok sowan wong sugih, sowan apa? Pejabat. Mergo ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane ilmu. Mulane kaya aja gedeng teman-teman mbek wong nggo proposal mono wong pinter sing roh gunane dhuwit. Roh gunane sing keliru kan tasarufe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula iki sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya ora cocok. Cara kan nglakoni mikir kula. Kula nganti sakniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, kathah pejabat ngaji kula nggih sowan teng narukan. Kula diundang mboten purun. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, Gus, yang kemarin tak undang tidak datang ini kok malah datang sendiri. Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga harus sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, nah, pisan pindho dolan, mungkin suatu saat sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong sowan, nak ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae wis. Lah ora ono keramate kan ya ora bakal sowan tenan kono maksudnya. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan iki. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qaimay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal
ulama. Mergo li anal ulama ya alamu mana fi almal. Karena ulama tahu fungsinya harta. Tapi muluk enggak tahu fungsinya ilmu. Yo subjektif ya jawaban itu ya sepihak tapi lumayan nggo obat-obat husnudzon nggo napa. Tapi sing seneng proposal kudu maturun mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos.